Amur wakani atur lokasing kondo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Amin. Dini kemarin hari kang kabiji dinten kang pinilih keluarga gong pamangku gati panjenengan Bapak Sadina Ibu Surati ing mampan wonten ing Klaten Manggung ngemplak Boyolali kemarin netepi daramaning asepah Boyong Basuki mudat mojo temanten sarimbit Bagus Ferry Ipung Purnomo ingkang sampun kelampahan dawuh sudo Roro Ayu Azu Rilawati putri kinasih Bapak Sunarto Ibu Mudrikah ingkang wingking saking Klaten Sanggrahan Suruh Semarang. Ijab kabul wini sudah mojo temanten sarimbit sampun kalampahan mangke ingkang suwan antuk berkah Gusti Kang Amurbeng dumadi katiti digalangan siang berisi tumampak ing toto hati coro pamboyo ing basikun udat mojo temanten sarimbit nut adat budaya kang taksih tumampah wonten ing laladan Manggung ngemplak Boyolali sagungi pelengah pertamu mugi bareng kadherekaken tansah sesanti antuk ing kamulyan. Hening sesanti muji mirsani Gusti Kang Amurbeng dumadi ingkang maha welas saha maha asih nuwun kula nuwun nuwun kanthi lumrih sinugrahaning Gusti Kang Amurbeng dumadi ya Gusti Kang Maha Rasa menggatur sangyaning para sepuh iki sepuh kang satu pono ing pamawas lebdo ing pitutur ing sanget pinundi ing dawuh ngarsanipun para alim para ulama Bapak Kyai Bapak Haji Ustad mandhapipun santriwan santriwati ingkang siang pantaran rati tansah sinanding kitab suci wayuning Ilahi kang pinangka pinuntun kiblating manembah ring Gusti Kang Maha Suci ingkang luhuring budi para pangemban-pangembating praja satriyaning negari kang muga dados pangdam pangdoming kalodasing kang sinudarasana lumeber waradin sagung palengkah para tamu kakung sahan putri kang tunggu kinurmatan jumbuh kuncaraning bangsa ingkang adhedhasar Pancasila mugi bareng sagung palengkah para tamu kadherekaken natsa menunggu puja menunggu puji ngarsani Gusti Kang Amurbeng dumadi ya Gusti Kang Maha Rasa awit sikanugrahane Gusti Kang Maha Rasa taksih kajiwa kasarya dumateng jiwangga kula lumeber waradin jiwangga para tamu sadarung kadhit ing siang kalenggahan saged rawuh ngesren sanjenenge pahargan kang gelar pamangku gati Bapak Sadina Ibu Surati kanthi mangke ing kasuwanat mugi kalena kurumal dapa satawis kang tinuding keluarga gong pamangku gati ngantokan perhatian dumadi ning tata hati cara
pamboyenge Basikuran Mojo temanten sarimbit kang sampun rinakit pirancang keluarga pamanggadis tunggal Moko sawiji laksitaning tata ati coran angka sepisan atur pambuka kalajeng pamboyong Sekar Adimanca sakembareng Sekar Mayang ingkang samangke nderekaken jengaripun Atmojo temanten sarimbit saking sasana Palereman Sekar Mayang kasto Raka Mas Fahrul iki Raka Mas Trisna tumuju wonten Wisma Palereman daya nderekaken jengaripun Atmojo temanten sarimbit Bagus Ferry Ipung Purnomo kalawan Roro Ayu Azu Rilawati lumampah tumuju wonten Wisma Pahargyan dene samangke kandhek sawetawis lampahe Atmojo temanten sarimbit ngadani tata upacara lung tinampi wedhar pangandika pasrah keluarga Gunggung kadang pisan tresna kang pinangka duta minulya panjenengan Bapa Darmanto jumenengipun Bapa Darmanto ing nguri sinumbul Bapa Sunarto ugi Bapa Habib jumenengipun Bapa Darmanto kepareng abenajeng wedhar pangandika panampi ning pasrah keluarga Gunggung pamengku gati Bapa sadina sekalian dene kang pinangka rambating basa kinurmatan panjenengan Bapak Eko Mujiono jumenengipun Bapak Eko Mujiono ing nguri kapit Bapak Wiji ugi Bapak Sumanto Rewusna paripurna lumantining tata hati cara lung tinampi Atmojo temanten sarimbit daya ginedong kang rama lumampah lumaksana lon-lonan tumuju wonten ing kursine kaya kursining dampar kencana sawisnya Atmojo temanten sarimbit kalenggaken jajar sumanding wonten kursine kaya kursining dampar kencana ngadeni tata upacara salam lepas bujang keluarga Agung Karang Taruna wonten ing laladan Manggung Emplak Boyolali kang pangarsa lampah nyurmatan Raka Mas Riza Purna anggenya kadang Karang Taruna ngantarkan salam lepas bujang kalajeng lumang dining tata hati cara tedhak pinuta foto pangeston kaperang wonten kalih perangan angka sepisan saking keluarga Gunggung kadang pisan dene perangan angka kalih saking keluarga Gunggung pamengku gati dene paripurna laksitane tata hati cara foto pangeston ing sedya keluarga Gunggung pamengku gati Bapa sadina sekalian kepareng mangayun ngaturaken atur manem Bromo Pambagya Arja Yuwana Wilujeng Rawuh ambalan para tamu sadarum ugi ngaturaken wosing gati-gati ning pahargan ing siang kalenggahan awit raos bombong bebek biraning pengkalih keluarga Gunggung pamengku gati nampi rawuh para tamu sadarum menika pribadi ana memandheg sak majanipun jangga samangke kepareng nyuwun sanjata pitulungan kang pinangka rambating basa kinurmatan Bapa Sumantana jumenengipun Bapa Sumantana ing wuri sinumbul Bapa Surip ugi Bapa Suyatna pratandha pawiyaning siang kalenggahan paripurna Atmojo temanten sarimbit daya kajengaken saking kursi kaya kursi dampar kencana kakanthi manjingipun pakajangan jajar jinajar among juru rawuh kakung mewah putri nderekaken kundur sagung pelengah para tamu kundur wonten wisma sowang-sowang mekaten sagung pelengah para tamu laksitaning tata upacara pamboyong Basikuran Atmojo temanten sarimbit kang sampun rinakit pinancang keluarga Gunggung pamengku gati nyuwun matur nuwun
sagunging para sepuh pelengkah para tamu. Mugi lemah dinding tata hadicara pambaya ing pasugiran maca temandani sarimbit daya kapurwakan. Laksi tanding tata hadicara angka sepisan atur pambuka. Semonggo pawiyahan ing siang lenggahan tinarbuka kalderaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmaning Gusti kang Maha Welas saha Masih. Muga saged ambirat sukertaning pawiyaning siang lenggahan ingkang kawengku. Pamengku gadih Bapa Sadina Ibu Surati. Daya lumang dinding tata dicara pambaya ing Sekar Mayang Adimanca warna sakembaran.